Citraksi, mula tak jenenge Citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok mau tak ndek neng endi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko saka samping mau saka ngarep lho. Kula saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting. Nggih niku, Pak. Kene gagap dekno gaya. Ora masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Iya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing gawe rambut